Mak info seputar Desa Kembangarum, Kecamatan Sutojan, Kabupaten Blitar. Poh jan ses dalane ya wis jembar apa enak sahdu. Lek ora salah kene iki masuk dusun Gurit, Desane Kembangarum, Kecamatan Sutojayan. Ya lek salah ya minta maaf. Ya sing lor dalan iki kene iki pabrik sawit lho. Lah ngarep iki kidul dalan iki nggen trek mandek iki pengepulan tebu iki. Dadeke sampean kabeh sing petani tebu Blitar Selatan khususnya dan lain sebagainya iso setor tebu rene lho. Dadeke teko kene truk-truk cilik diangkut ning tebune diangkut ning truk-truk gandeng kuwi mbuh digoneng Malang mbuh ning Kediri aku ya kurang paham. Sampeyan wis tau apa urung liwat dalan kene iki. Dadeke aku iki mlaku kuwi dari timur ke barat, koetan mengulon. Iki lek ngulon duk tembuse kan ya lingkaran sak arah jaring kae. Iki lek ngetan kok ya tembuse ngembul ngadri wis iso teko Malang dan lain sebagainya. Lek kono kan Gurit to, lek kene iki Jaring paling. Empu ya dusun Jaring karo Gurit iki perbatasane ndi. Lah terus kerajane Desa Kembangarum sing ndi aku ya ndak paham. Kene iki desa apa kelurahan aku ya ndak ngerti ya sing ngerti ya komen. Perbatasane Gurit karo apa jeneng Jaring sing ngerti ya komen. Lek kene terkenal POM Jaring berarti kene iki Jaring, lek kono meng Gurit iki kan lingkaran kae to mak, lingkaran searah. Aja sampai melawan arus bahaya. Ya wis ngono ae, matur suwun wis ndelok videoku, aja lali di-follow, di-subscribe, dipidet jempole ngono lho mak ya beh. Lah ajakane demen karo video nih diakei apresiasi. Lah terus dibuka keranjang bione lho wi isine pakaian dalam full lengkap regane ya murah. Pengen luwih murahne mara omahku ning grosir ning Maula Grosir Jabung Talun Blitar. Ya wis mak info seputar Desa Kembangarum.